jan orang hidup di dunia. Tuduhan hidup orang di dunia iki ya menjalankan ki kan sing gawe Gusti Allah to. Okay. terus tutno lakuku. Mangane nuju nang Allah ki ya kudu liwat dalane Allah. Terus dalane Allah ki ora nganu le, ora kebanyakan perjalanan, laku temen liwat dalan siji bener kuwi dalan. Kadang kula mikir, nah yo janjane wong urip nang donyo iki kon kon napa karo kok kali Gusti Allah ngoten mbah kula kadang angen-angen mumet kadang kula wong napa Gusti Allah niku nggih mumpun mboten butuh napa nopo, -nopo ibaratnya nah, Jadi Sabdo Palon ini saya si omong-omongan lagi dina nih. Sekedar Sabdo hmm. Palon itu berarti bukan wujud tiang ya pak? Enggak. Oh, iya, gitu. Sabdo Palon ini omong-omongan Sabdo omongan Palon ini omongan jeru uh. Alon alon. Semua naik penai. Asarane ya pak? Hmm. Lagi kan ini, yo <laughs> boleh cari kerubale. Yo monggo le arpe ngembang nih agama Islam. Tati, tapi jaluk jalo aku benojo padha dredah tetep rukun lek sak andene wong jejodohan lek isla, eh, lanange islam wedoke jawa lek wedoke islam lanange jawa sing kenek diarani kejawen kan ngono to Nah akhire saiki nyatane kan melanggar aturan saiki sejagame arep dijotosan hmm. Jadi oh, agama itu bagaimana? Jika Anda menemukan mm -hmm. orang Jawa agama, agama itu berharga. Sangat berharga. Oleh karena itu, Anda harus menemukan orang agama yang telah menjaga buku Anda. Jika Anda menemukan orang Jawa yang kulit Anda. Mereka terlalu berharga. Tidak, ini adalah kenyataan hmm. Apalagi kalau diambil dari kitab Arab. kan lek ngaranine lek ngole-ngole kok tafsire gak aturan akai, kan ngono ya. Ya mungkin gak sampai pitung puluh pira tafsir. Lah lek wong Jawa kan simpel. Lek golek ana wedhus gambarane kan ngono. Ya golek wedhus sing wedhus sing sautuhe sing iso mlaku iso mbek kan. Lah sing kanthi syariat mau, ha kekate syariate goleki wedhus sing nyegal kupinge kan wis ngomong wedhus. Dadine iso beda-beda. Oh, gak wedhus iki sikile ngene. Ah nek sing nyekel buntute iki beda kan. Lah lek sing sauti oh wedhus iki ngono ini kan ngono. Iki hmm. kan gur ngene ya Le, dadine Mbahno bukan no, e, kok kuwinginter-pinter. Hmm. Ola-olane roh iki ngene. Sakdene sampean spontanitas tekok. Nika napa Mbah, oh sapi, oh kebo, oh kirik kan seru lha ngono lho. Enak kan anu. Hmm. Enak, ya, no. Oh kae Mbah opo? Kates. Lah roh kates tekoki rasane. Ibu mbah gurung tenan. Mbah noh tegok ikatnya, hiru noh. Wala di oncek, dirasanya, onjer kan ngono kan? Mbah san, sing tegok mbah noh katanya, kira-kira kan mbah abang. Yai, yok, yok bener. Orang oleh disalah ini. Kan, cara anu kan ini mbah noh dasar utamanya ya leh, perjalanan ini. Satu, percaya diri. Dua, takut di sendiri. Tiga, jangan menyalahkan. Percaya diri, takut sama diri sendiri, dan jangan menyalahkan. Mm -hmm. oh, yang Kabeh sing Gusti Allah lagi bener. makanya ini bener, ini manggen ini. Lek bener, bener, ini sampean Dewi, salah, salah, sampean Dewi, ndang diakoni. Terus, nih, tentang dosa, kena ditebus, ini lek bugeng, bugeng, bahasa beh, dangkal sekali itu lele lek wong Jawa ya aku sing tak muni Jawa ya. Bukan Arab lho. Nggih. Lek kang ngene tuntunan Arab dosa kan kena ditebus. Nggih. Lha lek mbak lek tuntunan Jawa sekali dosa tetap dosa. Sekali dosa tetap dosa. Contoh. Sampean perbuatan dulu yang tidak senonok, nggih ya memori kene iso ilang enggak? Mboten saged. Lha ya wis, ya sing menungke oleh-olehna dhewe. Berarti kan tidak bisa dihapus. Oh, iya. tapi dengan sarana kena ditutupi dengan perbuatan yang baik, eik. sampai yang jelek tidak kelihatan eik. tapi ndak ndak bisa hapus ngono lo jani kuburan oh, dia kali lah kepena menangkane Wah, duit dosa nang sak padane ngenteni Idul Fitri kan ngono kan. Bisa sembalan sem uh, cara salaman kembali Fitri. <susuk> lah kok penamen ngono <tik> lho <Susuk> tapi yo jangan disalahkan yo <tik> ya, itu udah benar <tik> uh. sampai niku alas Mbah oh, oh, okay, anu Mbah tanglet nggih Mbah Mangga. terus napa ten ngene tiyang ajaran-ajaran kejawen niku kan enten sedulur papat lima pancer, hmm. ini kan keterangannya, wah uh. Wah, oh, iso ngumet nindas. Nungge ngumet nindas, hmm. terus enten sedulur sejati, enten guru sejati, cobi mba oh. mbah diwedar mbah, kresanit ceto welo-welo mbah. Ya, saiki teko pahamin mbah nogi, yukimu kaya sing tak omong ni mau sing sejati ki sing di. Siya kena omongi sing duwe ke, pas jeneng, di jeneng pancer sejati lak, mbah no guru jati kurang. guru jati. Hmm, jati. aku ya gak nyalane, sukmo jati ya gak nyalane. Lha terus sing sedulur papat niku napa sami kalih banyu, geni, angin? Iya, kuwi ikan asal mulo bukane, uh, Nanti dadi nafsu ne menungso. Oh. Uh, Lha ditut ne, lek alu amah kuwi mau kesenengane mangan karo turu. Mm -hmm. Nah, aloma amarah duwe kekuatan rasa gampang ngamuk, muring-muring. Heeh, oh, oh, ngono ki. Jar ya lek lek sing banyune kan nafsu kuning, aloma amarah supiah ki mau kesenengan. Nggih. Yeah. Lah terus sing terakhir aloma amarah supiah mutmainah, mutmainah engko dhisik. lah lebih bener gue kena diarani nih mau main nang lele le. terus kadang kan anu mbak kata tiang yang madosi kembarane piyambak nggak tahu niku beri pun ngantos duki terpun di pundi pengen ngetos kembarane piyambak nggak niku mbak ya nganu nih ya le sing gue enak kaitan nih kalau sing disebut nih mbak no tanpo hambedani ya le uh -huh. mangga nih le like, sing diarani kembar mbak no Cara 1000% burung percaya lek podo, lek jarang kembar lho ya. Wis goleko nang kemb wong kembar sak donya, engko jejerno. Masih berselisih. Kalau lek kembaran lho ya. Nggih. Okay. sing yeah. diomongni Mbahno sing tanpa hambedani. Saiki nek tak contohne le. Sampeyan ngadep nang kaco rasa kae, yeah. sing jarang tanpa hambedani. Nggih. Lah iso roh ngono Sing wis rasane resik, lek sing ngrasane kae sing kabulat endut kecendaan tetrang te, ndak akan terjadi. Lah oh. denangan adanya laku ki mau pembersihan diri, didik, ditik nyelok rembet-rembet nyerem-rembet. Rembet, lah wis diresik tenan, Ken, sing keneh diarani wis dadi gusti bagus sing ati. Terjemane Mbah Noih gusti ki bagus ing ati. Heeh. Uh -huh. Dadi rasa wis resik tenan, ya padha kowe ngadep nang koca rasa. sing tanpa hambedani. Nah, saat ini ngeten kersani doyo tiang niku sakit dumugi titik lelampahan kados mekaten lelaku pembersihan diri ini sing ingkang sakit dipun terapakan dan gini kriani masing-masing niku pripun mbak. Ya selama ini kan lek bong ni soma ya perjalanan sehari-hari tujuannya benar. Dina, kan, tantangan Jadi, ini sing diarani nah kita kait nih garuh nocorokong. Ono coro kolek nang perdalangan ya li. Ana caraka, ana utusan. Dhatasala padha pasulayan. Dhatas ana caraka dhatasala padha jayaya padha sektine. Dokumti. Moga padha ng padha baline. Lah sak bendina aku kowe kan sedulur papat hmm. kan perang to Le. Diarani padha pasulayan. sama kan perang iki. E sing ngajak rono, sing ngajak turu, ngajak mangan. Tapi kenyataan ini sakti ini orang yang menang ini kalah ke? Lek sampai terjadi kalah kalah, kalah sitok terus metu cara kuningnya metu. Lah kira-kira jelas wile Melaku turut tembong, guyang guyu <laughs> alias segen. Lek nganti metu sitok. Makanya jangan sekali-kali memerangi hawa nafsu. Ayo ikut nih. Nah terus pripun, Pak. dikendalikan disamakan oh, diselaraskan diselaraskan Uri berarti kedah imbang ke ke nggon yo tatanan yo golek keseimbangan oh dituruti irenge dituruti kuninge dituruti putihe dituruti lele oh. -le imbang itu mrano timbangan lek wis bobote ngene jenenge normal oh okay. Mangkane, Sampun mising paranormal Pak Harto mising gendoranan nggih. Oh, Pak Ipul. Saiful. Saiful. Kuwi tak tak tantang lho. Pripun, Pak? Kan rene. Gaya. Tak tekoni. Sampan normale liwat endi? Ngomong lek paranormal, paranormal ngono to? Jadi ini ngomong lek paranormal, terus tak tekoni, normalmu liwat endi? Wih, suara cocok joroh kan. Oh, lek kue normal. Terus akhirnya, mbah no bukan menyalahkan. Lek kue liwat mogui, hati-hati. Loh, kok gitu mbah? Kepingin dadi paranormal kue maulah orang ngetut nih sedulur papat limau pancer. sing hati ati Aku kan ngono. Lah terus, loh, mbah apa paranormal kan ngono toh? Lha Iki bukan paranormal maneh, iki gurune paranormal ta engke sing ngono. Dadi sing diarani tipi-tipi paranormal gak Paranormal iki gak gelem pamer, Le. Gak gelem pamer. Padahal Presiden iku gadah sesepuh piambak piambak gitu bah. Ko ya sing diarani spiritual, spiritual Jawa itu kan if independently murni. Hmm, Bukan ada kepentingan kepentingan apa apa. Nanggane kekuatan ini pejabat gitu mau ya lek like, gitu kayak terus jelas oke okay, harapin. Tapi kalau ndak ada spiritual ambruk. Ambruk. Sekedar bah. Niki Atas kebingungane kula piyambak mbah niki, Kadang kula mikir, nah ya janjane wong urip nuntu nyi iki digongkon karo kok kali Gusti Allah ngoten, Mbah. Mm -hmm. Kula kadang angen-angen, mumet kadang kula. Wong napa Gusti Allah niku nggih mboten butuh napa-napa ibaratipun. Nah, Mpun niku, Mbah. Ya sak ngene ya Le, datine tujuan orang hidup di dunia tuduhan hidup orang di dunia iki mau ya menjalankan ki kan sing gawe Gusti Allah to. Okay. terus tutno lakuku. Mangane nuju nang Allah ki ya kudu liwat dalane Allah. Iki simpel malahan. Terus dalane Allah ki ora nganu ora kebanyakan perjalanan, laku temen liwat dalan siji bener kuwi dalanku. Ki, kita kitandurene gak enak. lek kepengin nuju nang langgeng atau kang ka dulur-dulur nang surga liwate kuwi dadi nenda ada jaminan ya yang ahli sembahyang, hafal Quran, wis nang kaji ping 21, kurban ping 19 bukan jaminan. Jaminane laku temen liwat dalan siji bener kuwi dalanku, mangkane yo aku yo Allah aku sejatine nuring Allah. Dikari kae karo Gusti Allah iki Ya lha wis digawe Gusti Allah yang netutne lakune Gusti Allah to. Lakune Gusti Allah laku, Temen. siji bener. ayat iki ngine, tidak. Berarti nek mung saged laku niku, akhire bali eh, berarti ngabusi. Hmm. Yes. banget jane. Lha wong Jawa kepengin nujunang langgeng ya kudu roh dalane langgeng. Ya lek kanggene dulur-dulur, lek kepengin nuju nang swarga ya kudu roh dalane swarga kan ngono to. Wong gur basa. Nggih, nggih. Asline kabeh sing ditero Jawa. Eh, dulu kan ora enek diarani salat, gak enek. lek wong Jawa tatarane kan sembahyang lho. Nggih. wong Jawa iki sembahyange neji nang muji hawa ya sing mlebu metu sing ditot. Ni. Hmm. Jawa muji hawa. Mujihawa. Jawa kuwi mau. Hawa ngene iki berarti. Eh, iya, mangene Jawa kuwi mau kuat banget. Lah lek disepuh dadi waja, manggane waja iki sepuh Jawa wajo. Heeh. Jawa. Hmm. Jawa. Nah niki tadi wangsul zaman Jawa Dipo Maling itu kan cokro manggilingan ya. Cokro Manggilingan. Nah niki Dan tasik dangu nopo nopo pun celak mbak zaman. Ya ini. saya ini kan wes jenak jelas zaman Bronto Yudo toh. Yo gak Bronto Yudo niki pertengahan nopo pun manci akhir pak. Ya si pertengahan. tasik pertengahan. Hmm, hmm. Tapi ya wes cokro anu kurang ya sedikit lih. Cara nang kode alam ngene kan. Iki tak gambare ya nang alam ya Le. Nggih. walik jaman bali nang jaman Brontoyudo cara Mbahno e, diomongi Mbah Lam kongkon ngenteni jam rolas. Nah. Padahal iki sik jam 11. Nek lek jam ngenteni jam rolas berarti kurang sak jam. Hmm. Ya ngono kan? Mangane lek tembunge nang alam karo kahanan rame iki mau lek setahun lek sak nang alam sedina Nah Hm iki kok lek diuber jarine sapa iki Mbah Saeno aku yang ngono kan Dadi jarine Allah wujute Mbah Saeno <tuh> Udah mbah, hmm. niki mumpung kulo kepanggi ke lincir dengan pokoknya bingung ke sedanten. Iya weh, cewocok wengko sebar luas no. <laughs> Karena apa leh, Jawa itu tidak bisa maju kaya dulur-dulur kuwi Krono ora ini sekolah ini cita-citanya mbah no, kalau ini tercapai nanti ingin mendirikan sekolah Jawa. Nah